Tak rewangi mangkat-mangkat tok yo. Bayaranku yo dite sak mono-mono ya, Bu ya. Aku ki nganu ya, penasaran jane iki. Penasaran apa? Lah, ini wis nganti peteng kok. Bapak kira lek bali-bali iki bali jam piro iki lek kerja ki? Ora lek bali-bali. Lah wis wengi tenan iki. Ora lek bali-bali ki ngapa ta, Pak? Kita iki dina Minggu kudune iki prei yo menyang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, wis balik, Pak. Heeh, Bu. Kudanan, Pak? Iki mau nang desa kono. Lor desa kono iki udan deres. Masan ketu kene iki ora. Untung aku nganggo mantel. Ming kritik ket mau ki ora deres. Nek ora mantel ya kaya wong kecemplung got nah. Ya sik tak gaweke wedang teh. Ya. Ditunggu sik ya. Heeh. Gawean ora rampung-rampung ya nono wae ternyata ya. Gak saiki apa-apa do mundak nah. Jan anggere lebaran tahun baru wis apa do mundak. Pak wis dadi teh. Oh wis, Bu. Wis. Ya. Ki anget. Heeh. Tak dimi apa ndak? Nek ngene. Nggo tombo ngelak. Enak iki mau kademen ya. Terus polar. Mau terus banget kok. Ngene. Makanya gue mau kene mengono ngene. Tak rewangi mangkat-mangkat tok yo. Bayaranku yo dite sak mono-mono ya, Bu. Aku ki nganu ya, penasaran jane iki. Penasaran apa? Udah ngomong-ngomong kan lho. Kowe ki anggere mangkat buat gawe terus ki golek duit gede po. What? Aku dadi penasaran aku proces itu gedene sak men iki rong tau weruh ukuran duit gede sak piro ukuran iki. Ukurane ya sak mono-mono. Nak mangkat ngene iki terus ya ming jumlahe akeh, pengen tok duit akeh. Oh, alah, Pak. Iki maksudnya iki nganu. Apa duit gede iki ora kok ukurane sing gede. Lah piye? Ning jumlahe mung 1000, 2000, 3000 ngono kuwi. Ning 50.000, 100.000 ngono kuwi lho maksude iki. Ora kok ukurane sing gede ning jumlahe. Walah. Sing gede sing akeh. Lah aku mau tak rewangi lembur-lembur mumpung ana gawean tak rewangi lembur-lembur engko jeragane langsung sore bayaran ngono langsung tok duit gede ngono lho dadi aku weruh duit sak piro.